아, 좋다. Ayo, kula wonten mriki kawusun. Barbo, Dun, wonten mriki kawusun. Rumangsa lega. Alasan nyatiku dene tinampa para Jawata. Nggone Baladewa ngatonake setya bekti maring para Jawata. Kuwi. Kang kula praduka kaya kang wis tok sumurupi dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Pilihana Wadyabala Mandura sing betah melek, pilihana Wadyabala Mandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Akune ayo padha ngatonake setya bektiku marang para Jawata. Kuwi kados sedaya saking dawuh sinuwun. Prabowo, Bun, wonten ing dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Nggone ingsun bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Menawi paduka ngaratur kula mawi gelar baris Dwirada Meta kemawon. Dwirada Meta? Nggih. Menika gampil bukanipun. Oh iya. Tak eling-eling. Ora nggono nemu loro, mboten. Ya, kang nang kono ganing padha sanate ganti saweding diri. Bubarna kabeh kang padha gantos seba. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha ngersa marang kuncaraning Praja Mandura. Kuwi sedika. Aja tindak kuwelan. Lah iya bener kandhamu. Suwa Guru Panduk. Nggih. Lali sumber Monggo tak dereki yo. Unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Satengah desa tetunggalan mapan ana dukuh Teras Wetan 1. Nggih. Desa Teras Wetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi, nggih. Alhamdulillah yo. Awit saka pangestuning para pepundhen awake dhewe sak kanca wis pareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Gunaryanto S.Sos M.Si lan Ibu Tutut Winastri A.Md. Iya, Nduk, dawuh. Kowe ngerti apa ora iki kagungan kersa apa? Yen ora kleru kagungan kersa ngunduh mantu. Iya. Kena diarani ngunduh mantu. Lan uga kena diarani mantu, Ngger, jalaran mantene wadon wis dadi putrane Pak Gun dhewe, Nduk. Wis kuwi mengko kaya putrane dhewe. Nggih. Ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwiyanto kuwi putra kaloro saka panjenengane Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati. Kuwi putri panjenengane Bapak Wiji lan Ibu Ernawati S.Pd saka Kauman kecamatan utawa kabupatene Magetan, Ngger. Nggih. Alhamdulillah ijab wis kelakon tanggal 27 Oktober 2025, Nduk. Oh ngono. Nggih. Iki mung kari ngunduh manten, Ngger. Mantu sing dieman-eman kabeh metu. Ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak, celengane wong tuwa kanggo anak. Ora eman panjenengane Bapak Gunaryanto ngragati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo mrajake anak kok, Nduk. Oh, ngaten ya, Mak. Iya. Lan ing atase Mas ing antarane Mas Fahrul lan uga panjenengane Bapak Gunaryanto wis padha netepi sumpahe dhewe-dhewe. Kok sumpahe dhewe-dhewe kepiye? Yen anak sumpahe anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero. Ning yen sumpahe wong tuwa marang anak, anak polah bapa kepradah. Mas Fahrul kepengin palakrama, Pak Gunaryanto ngradahi, mula bengi iki wis kelakon digelar bahagian kaya ngene ndae, Ngger. Amin ya rabbal alamin. Mula yo pandongaku kanggo temantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Sakinah kuwi ketentraman, kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan. Terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang diejawantahkan melalui perhatian dan penghargaan. Nggih, warohmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan, memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Muga-muga pandongamu kuwi diijabahi dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Mas Fahrul, Mbak Feni ora mung dadi bojo ning dadi jodoh, Ngger. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kalau mangsane iso pegatan, iso pisahan. Ning nek wis dadi jodoh kuwi ora ana bisa misahke mung kejaba maut kok, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Ngger, dawuh. Iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Kades, Bapak Haji Tony Riyadi S.H kang wis paring idi palillah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki. Oh ngono ya. Wingi bengi orkes Melayu utawa dangdut. Oh nggih. Awan mau uyon-uyon utawa klenengan, dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing tinimbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun ya Yung, dene ketua panitia Bapak Sukamto oleh ngopeni para kanca pengarawit wis ora kira-kira. Tenang kok, Ngger. Wis iki para pengarawit iki diuja saupamane. Wis dadi unen-unen to. Ya to, seniman iki yen mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae awake dhewe arep munggah panggung wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa. Heeh, cedhak kali kok. Nggih. Mula nggih, iki gandeng ujube kuwi tasakuran, mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene, monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe, kebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa? Mas Yuda? Mas Yuda CS ya. Diaturi pinarak ana kiwa kothak dipethuk prau layar. Monggo tak derekke, monggo to yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas, syukur wonten ngarsanipun Gusti. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagian tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut, mandhapipun dumateng temanten Sarimbit. Mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Mas Yuda, nggih. Bejo besane wong tuwa niku yen iso mala kranake putrane, menangi nggone ndhaupke putrane, Mas. Leres. Nggih ta? Nggih. Mula kula panjenengan ulang dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur, mergo penggalihe semeleh ora kemrungsung rasane. Leres. Aja to nampa rezeki paribasane nampa pancoban wae tetep disyukuri, niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yuda. Wah wah wah, saestu kok Mas Bayu hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek nimbali cekap Pak Carik ngoten mawon. Pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning pinisepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ngilmu utawa nyekolahke, sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Wah, panjenengane pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos. Desa paling atos Keras. Oh iya, nggih. Desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare. Kalih sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin, amin, amin. Lah nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak trek. Wah, diaturi lah. Saestu. Apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Ha wong kene iki paribasane ngempek ilok ketrimane Bu Carik kalih Pak Carik kok. Malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho. Lho, lah saestu lho pripun? Bapak Ibu setuju nggih? Taun ngajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku dadi dongane awake dhewe, Mas. Nggih, keras Yen to daerah keras mriki sing kersa gelar wayang, sing kersa gelar pertunjukan tegese piyai kene iki ayem tentrem kahanane. Saestu wong desa keras niku desa maju. Nadyan to desa keras niku desa sing maju. Listrik sudah masuk desa. Ternyata bareng tak selidiki neng keras niki tesih usum ting. Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Nggih. Angger esuk nu ning gok kanal ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Ya ngeten lho, Mas. Pripun? Piyai mriki tegese nampa kemajuan zaman ora ninggalke marang tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Wah. Niku ora lali karo kula bukane nalika durung ana listrik, nggih to. Nggih. Niku ting iki sing dienggo madhangi. Leres. Mula iki dadi pepeling awake dhewe, lali sumber bakal ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena, ning aja nganti ninggalke marang mula bukane biyen, ngaten. Nggih. Ya contoh ya kiai kene wajar, Kiai Grapyak Semanak nadyan sore mau dan semanten para pamriksa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih. Alhamdulillah isih akeh Mas Yuda. Boten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya, nyatane sing kepareng rawuh sak menten kathahipun menika pratandhakaken bilih desa keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ning niku Mas Yuda. Nggih. Kula ngemutke dhateng para pamriksa sing tengen tanggung hati-hati nggih. Nggih. Nek sing kono lho Mas, sing iki nek kok kadosake kiwa kae lho sing. Nggih, sing kiwa nggih. Ku nek gemujeng apa keplok ya hati-hati nek kepleset ndak nyemplung kali. Nggih. Wah, tenan ya. Malah sekeca lho Mas. Lah, Para napa mriku sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayang iki malah penak ae. Lah piye penake? Masa enek ndelok wayang kok karo mancing. Wah, wis jan penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat keras menika benten kalian daerah lintunipun Mas. Napa bedane? Alah sok kala mangsane daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Daerah liya karo tangga sok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mencret. Iku mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. Serik. Ha contoh kaya Pak Carik, Pak Carik niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit, insyaallah barokah tambah apik. Allahumma amin. Amin. Wajar. Nimbali Mas Yuda iki ora rugi. Mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Allah Gusti, nuwun sewu lho Kakang Blekok moncrot. Ora sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang Blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok. Aku suwe lho ora ketemu karo Mas Mondo. Kuwangen aku iki karo Mas Yuda. Lah iya. Piye Mas Mondo? Pripun kok wis suwe ora ketemu Mas Mondo. Nggih. Aku kangen Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Apa nyatane iso dadi sijak panggung ya arang-arang. Arang-arang lari sih ora jamak. Nggih, panjenengan semanten ugi menawi saka tresnane panjenengane Pak Carik kalih panjenengan kula nggih boten piyambak. Lah jenengan lah boten sumerep to Mas. Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lah gak ngerti. Sapa sing dalari? Lah niki Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Kok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceket sitok to kok iso kalau enek Mas Bayu kan lho. Selamat malam, Mas Mondol. Nggih, selamat malam, Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Bayu Aji. Nggih. Ora nggih sehat to, Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih, nggih syukur nek benar sehat. Mas Yudo, Nggih Mas Bayu nggih. Malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Ha napa mboten luar biasa, panjenengane Pak Carik hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi, Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau di daleme sapa? Daleme. Kawitan. Putrane pembarep Nggih. Mbak Tika kalah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir. Oh. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to, Mas. Lah kira diukir to, lha apa ora? Boten diukir niku Lah wau. jebule Dipangan rayap. Ya ora to. Oh, diukir. Ora. Lah hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar biasa. Ah. Namung saged turun rembug raketang mung klungsu-klungsu nderek udu. Napa, Mas Yuda? Mugi-mugi keluarga Bapak Carik Sarimbit Iba nggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki genti kowe. Ndang, ngono. Bisa omong ora iki jane cangkem apa to iki kok dienggo omong ki lho. Pokoke Dungane mantene. Ya ora ketang mong sethithik ki awakmu klungsu-klungsu melu kudu ngono lho. Apa nek bandare apa kudu? Lho ngene iki Ya, bicara mulai ngecek ta. Jenenge klungsu-klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe ora nek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik iki lho. Wong kula niki mriki malah golek lho, Mas, kok golek-oleh. Walah. Kowe Wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. Ki ben ngono ae. Wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese iki usahane ben saya maju dicapakne. Disurung. Maju. Mas enten kabel ecet ta? Nggo apa ta? Kuwi nyetrum cangkeme cah iki. Jak omongan kok ora enek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. Menak, menak, lancar, lancar. Ya kowe ndonga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho, ya kudu iso ta. Dikira ora iso kok. Kanggo temanten to ndonga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane? Rungokno. Oke. Iya kok iso. Iya ya aku ora budheg. Eh, bah bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Se kene iki keras wetan lho. Sing kecamatan santri lho. Oke santri para alim ulama iki oke lho. Godhange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ulama lho. Tembungmu sak limah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? Gak krungu to malah aku ndonga banter. Piye to jajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek radang turu kapan metenge. Oh iya. Bener. Bener. Ketoke sak keleraman. Sak keleraman. Lambene Mas Pondone kaya mawut. Ning isine bener. Isi napa to lambe kaya ngene kok mawut wong bentuke kaya jumbleng. Wong Lambe jumbleng. Mas yo dikaya ngopo awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah iki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah. Tutur sembur iki piye ning manten ngono? Ula kok piye kok nyembur. Tutur Jember ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh, Resep. alah alah, arep masak terus kita resep. Resepe anu nasi goreng. Ngene lho, ngene ngene ngene. Kata terakhir nggo manten saka jenengan apa wis? War bongko iki kata terakhir. Wong jak omongan bakal iki mau dicopot ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho, cara konsepmu ki piye? Lah kabeh wis ana kuncine kok, Mas. Weh, edan tenan kok. Kabeh iki urip ning alam donya iki kabeh enek kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse, ana kuncine. Matematika kok piye kok rumus? Ora ngentai. Ora ngentai. Aku adene tekoni kok sing tenanan wangsulan kok rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah sakurunge dadi manten kudu piye? Loh, tetep kuncinya hanya tiga. Apa kuwi? A, B, C. Lho lho lho. Manten nek mbok tukokno kecap iki nggo ngecroti matamu kuwi. Kunci wong dadi manten ada tiga. Tiga. A B C. Kuwi enek maknane. Enek maknane. Enek karepe. Enek karepe. Wah, wah, edan tenan kok gundul iki kok iso. Wis mari yo. Karepe apa? Karepe apa? Huruf yang pertama adalah A. A. Anak loro kudu padha senenge. We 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 we. Iya, bener. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Mergo dadi manten ora iso dipaksa rasane. Betul. Mula kudu padha senenge. Padha Oke. senenge. Nggih. Nek wis bar A terus B. B. Bapak ibu kudu merestui. Wo. Bapak Ibu Kudu merestui, mergo restu wong tuwa ki padha karo ridhone Pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. Amin. Bapak ibu kudu Merestui. Terus A B C saiki. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat. Mungguing agama, mungguing negara. Hebat hebat hebat. Wong modele ndas-ndasane kaya cilok ngene lho kok iso Ngawur. Tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene mosok gak cilok? Nggih. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu gula. Digoreng dadakan 500-an langsung kok dilat. Tanggone iso dirai gak tau. Tahu bulan. Kuwi sadurunge duwe mak dadi manten, konsepe ABC. ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara, konsepe Wis apa? omah-omah Wis omah-omah. Tetep A B C. Lho kok ABC neh? Kabeh rumusnya ki A B C. A yang pertama, Anak istri yang diutamakan. Wow, nek wong omah-omah Wis omah-omah. Lho, wis anak omah-omah. Istri harus diutamakan. Terus B, Bungah susah dilakoni wong loro. Wedan edan jelas iku. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas jelas. Jelas, DP panjer to. Heeh. DP dupak. A, A B saiki C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya aneh kuncine. Mosok yo kanggo wong omah-omah tok? Ora wong omah-omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mau ABC. MC protokol, Protokol. Dalang manten. Dalang manten ya cukup ABC. A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Pembukaan. Terus B, B, Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, bageke. Bageke. Terus C, cukup sekian, terima kasih. Lah kok cekak men? Lah cekak awas kok. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan iki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom iki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no. Lah. Pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Oh. Piye, Terus temoto atine? Piye balen oleh ngomong mau kok gak patek genah aku. Wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis Yakin, yakin. Kowe ngerti Sengkuni. Sengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu? Ya ngerti Sengkuni kok. Ngerti Sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa Sengkuni. Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. Apik pun. Ah. Iya Mas. Oh iya bener iki. Iya. Ngono Mas, nuwun sewu ya Mas. Plonga-plongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit ngene iki. Sing mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi, Nek enom sepet, pelem nek tuwa. Nek Legi. nek enom kecut. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundur kuwi. Dadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Nek tamu. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono Mas. Ini ya Mas ya, pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom sepet, salak nek tuwa. Legi, Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup, aja mbok bantah. Dadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. Tak takon aku. Takon. Bojomu ning omah tau nyayur bung ora? Tau kelan jangan bung ora? Ini ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Iya, pelem kuwi nek tuwa legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut. Gedang kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom kecut. sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Panganan apa ae nek tuwa Enak tinimbang sing enom. Sik aku tak takon. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Ini lho ya Mas, pelem ya Mas. Ngene kelem nek. Oh. Enak ngene. Lah aku wong Ngawi, aku wong Geneng, jangan bung ya tau to senenganku to koe. Tahu ya? Tahu. Ke sing nom apa sing tuwa? Jenenge bung anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki. Apa yang iso kan mangan gedhek. Wong kok enek menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah mula-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang, piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang? Lah terus karepe? Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. Dalang abot. Abot. Abote dalang nggih endi, apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan, apa notoni debok? Dalang teko kari lungguh karo ho tek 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 abot. Apik lambene. Ngene ngene 80 lho ora entuk dinyang blas. Iki gawe izin kok kene. Ngono lho. Iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, sing ngomong aja waton. Jebres ae. Lho, sampeyan dadi dalang apa? Lha kena kabot to ya. Mripate melek tangane nyulake wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Anak sing turu. Tau ae sing turu ae terus ditinggal mulih bis. Tegese abote dadi dalang iki kok ora perkara usuk-usuk, ora angkat-angkat. Dalang iki nyuwara terus nganti tekan pada esuk iki nyuwara terus. Lah sindene ki apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk Iwan. Kok muni abot dalang? Ngene lho, ngene lho, ngene lho. Angel aja omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek ngapa, karek ngapa? Teko lho kare lungguh karo ho cek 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 tok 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 tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh. Ngene iki, ngene iki lho, ngene iki. Lah lambene apa ngono kuwi nyepeleke ngono iki. Abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan atau debok. Abote dalang sing tak maksud abot, sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang. Rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Enek dalange, enek yogane, enek jensete opar garingan. Pedhot gorokane no Mas, Mas. Ya, wis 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 wis. Penting genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora. Sing penting apa? Genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyuhi gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting Solar. Ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora nek pome leh arep tuku nang ndi? Ngene bakul brambang. Ora enek. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encep ning ndi pommu? Ah, Ora iso dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Yo entek arek tekan kono ya wis. Entek. Lah, Digorone ya entek lho. lah nang parang rono suwi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu-klungsu melu udu. Gliyak-gliyak watone. Kecandak. Gremet-gremet Watone slamet. Hah? Mula kabeh iki penting. Nggih. Kaya dene wong sak anu awak sak kujur iki. Mripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga gitu. Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakal ditimbali meneh. Amin. Nggih. Oh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwung ngoten mriki gene Pak Lurah, luwung ngoten mawon. Piye? Songgone Pak Lurah ra nggo Aku karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Ah, wong kene iki yo kancane. Aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleki kanca. Mas. Saged, nggih. Yo Niken Salindri ben kancane. Monggo. Jebul.